Kok malah jeruk, Be? Pak Bermin. Oh, sing Semua. Saiki mesti aduh. Kata-kata B. Kata-kata. Kata-katane opo ya wong ning kuburan padha ra gelem ngono medhot. Wong edan kabeh kok ya. Lah, wong padine ora gelem medhone nggunggung tok. Angel-angel candak tali gojine. Tahu. Balik kemana lho, Pak? Apa B wi? Nek resi ana lemahe sik aja kebuka. Ngono ku ya teko anu lho, teko Prabu kan iki kan. Tutup B. Heh? Kuwe, Bang. Sopo lho iki? Malah keret ngalor ya. Tutup B. Iki wong buka sapa lho? Anu sapa lho, Dan? Ora jenenge karo iki. Dan. Sik klumpukno nyampe iki lho. Nah, dadi enak aku. Berdamin. Badamin. Oh ya lah ya. Nek isih-isih tutup. Mbah Damen apa Mbah Silas? Silas iki apa? Klumpukne nyampe sik ngalor. Badamin ya lah ya. Tutup lho. Tutup. Sik aku. Bodi canda Kang, kita gitu Kang. Kowe ngidulan dan iki nyandak rian Dan. Klosane Dan. Iki pirang tahun lho ya kuwi. Tarik ya. Gimana Bang? Ketut kabeh lho Dan. Tarik. Ben. Ya. Kok enek nek dhuwur Dan? Numpang. Numpang. Kok numpang sih an? Misore ene. Apa? Timbone timbo. Ora apa? Tutup. Ndok telek. Marine. Ndoke pinten lho, We? Narto, cari dhewe. Tinggal iki sing duwe. Ora ngajar yang